sembaniring ulun kapurpa resang amur pengraku mringsanan ingkang mringkanan siing kasep maweh buka kang saweka Sesanti nur gumaraning rat pramudita sinapu ing kandhingan ulun tinar buka piwaraning kandha kinubin langening budaya luhur mridadya tepa palupi marsudi teteking dharma ing rekah utaman purwakaning kandha linarik ngruntuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulacari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma angelo kaca jarwe wis rinakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pagliran yoga catra mriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra ndari mangartika wis kinurba dhateng awasa sahari aratri awangidri pawana purwateking doksina gilir gwandi temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangkar tumangkar toya sini rambun toya jawa patring krempya dada padang ing kutu-kutu walang atuga burun wonom yang burun tuya dada beranan tanpa wicalan padang teramangan senari sanggang Arnawi ingkang arsa mutawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging ngalengan muga rabang prengangah lamun keksi ya dilat-dilat bumi saya tangu sumur sang jebangar katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kabur bawan sedari sang iwang basonto tanung katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung kenemelan gendanu kasiluring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makudha Mega tanpa tawis dangu soleh kawula tasih dene warsa angupaya buka karo Tegal sawahe anglur sirur tatono pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samur wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melo sinari jagat dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan mewah kulon sinari jagat kang samya rebut byada rebut teja rebut kukuwung randir datan wonten ingkang amadane kekuwunging raja negari Ndarawati
ya negaring Duraka ya negaring Jenggala Manik ya negaring Jenggala Pura apan jane karo pambekan kandha sareding mangke karana negaring Durawati dumati saking pulo-pulo bebanjaran sinasap pantaya benawi dinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapantok urip ing Cakrawala wane-wane cokring wisik samene krebing jurang corong kinepung gua serung genarya sesopek silawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumalang garis pinggir sadetan kuciwa cinawi dukulan kang mawe kesasan janing diri panem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rowe-rowe ron kalopo bumi subur masiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjeng kandang rangsang langit lenggak longgok lampai toyo mijil saking sendang-sendang mening tirtane Ilene binara para pranu tinampi waduk birentung-bentung kinarya ngelune sawab yang pategalaning nara kesmo. Mogal panguling tone bebasan tatanan bumi sajeng kangkang selo sedaya tiranduran kang murah kabeh pandya Bathari Silang Gelar Pasabinan. Jaya Rukmi Sargang Pinangka Pratiwi. Ategang bojeng ngambuyu gedhongane ambe kowe nganti kaya manglung manggon pitande. Polo kependem, polo kesimpara, polo gumantung sadetan kuciwa cinawi dukulan kang mawe kesarasane diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya sampung mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang aku kinanjing malang labet tebih saking tindak Dursana Cuti. Samya sayek saeka kabya karo rusa bangsa tuwin negaring Jenggala Pura. Ana gungimbange gunung anggung renangsa mriya Lestaruron tumurun Ratu Merah. Sadaya dadi guru-guru kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya Winodawida. Anane momat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji papan satin diciban kang mujud temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasaken negaring Durawati nalika semana manjing marang jaman Kucana. Panjang munjung pasé pawukur cinawi kemari pakar tata-tata Raharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuseta tata kuncarane turut kasusuring manca prajala silanta wau. Ingkang ngasta pusarating bangsa negaring Durawati wenanging rudal ucap dosana maring Sang Nata Dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Danardana, ya Sang Padmanaba, ya Sang Wisnumurti, ya Sang Narayana. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kata manusa juga lenggah mataring dampar jono ora montor-montor sipating bodo riyaya Sang Hyang Bathara Wisnu dewane kabagyan ngeja pantah binayang bayang sangjaning para hapsara hapsari kawis ketinggal manggo tanggung joko paloro-loro katro banyak dalang sawung galih karo dawalika kang dadi pratandha laksitaning dira keprajan negaring Durawati ya negaring Dwaraka. Para kawula sami gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit para sasata tepan dengkul datan persela. Prandene anambirawi puningkang rakanata ing panduru Sang Prabu Baladewa ya Sang Kakrasana Waning Winta Wasi Jaladara ya Sang Prabu Balarama. Sang Prabu Baladewa mengerahkan purgaipun senopati negaring Durawati nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Wresni Wiraya Bima Kunding. Senopati Durawati mengerahkan purgaipun Pati Wangka Praja negaring Durawati anenggih ingkang pidhaleming Widara Kadang
Rakyanapati Udawa ya Rakyanapati Kresnenggara Mangun lasitaning driya tidhem permanem tatanana bane walang alisik tatanana janmeng kang anyabawa para kawula samya jejel riyel rapat pepet bibit yayah katumeng samirana parandening mangke tatan wonten gegodhong ingkang ngobah samira tatan mambah kapiyar sumeng swaraning prabu kemiwa pangling maranggono sigrung merwani pangandikan Dato tintrem madring kawonten lan kedaton negaring Durawati duwi sang nata harsa medhar sabda pangandika Dato kumanggule wijining pangandika sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan harsa ndang dhumateng rawuhipun ingkang ngraka nggih sang nata Prabu Baladewa tanggaping kadi risang nalendra agung harsa ngangsek rawuhira Niwangsuk mono mangadilunumi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Kakang Patih Udawa mengko dhisik Kakang ayo ndadake kaget pengenira si Kakang Patih Udawa wondene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Patih Kresnenggara baunut-unut ning Gidewaji sembahan kula wantor sabta temu paduka miji dhumateng ingkang abdi kepatihan sinuwun ing jawi sanget watos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa ya malmane kadipanan anggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negaring Durawati marata tyagi aturana lan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Kakang Udawa menawi paduka ndang ubat tata rakiting kaprajan negaring Durawati tartentu kula mboten badhe suwala sinipun tartentu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayuk seka kabeh karo luring rusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka pendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kredane kaperang sawanji-wanji praja paduka katempuh parang muga tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula sang nata sinuwun ing Durawati ingkang abdi kepatihan rembug kasawarna putung sumangga kabandhemna sinuwun baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa gawe bumbung sartane gawe marem teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakanan kang utama wae tindakna selawase urip Kakang pring sampun paduka dawaken tartemtu ingkang abdi mboten badhe suwala nanging derengan sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangat bekti kula kunjuk sinipun ya Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogan nanggonira ngadhep ana ngarsa ilun ya ngarsane sono ning Marajanegara Durawati Kakang Udawa banuk nun sampun boten kirang prayogi Dewaji sembahan kula pengayoman kula tring Madyapada prapteng delahan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna banuk nun niki kadangipun Kakang Dimas Setyaki padha kanthi harja sakraptanira Dimas saksewane siadi ndak timbali ngadhep ana ngersanipun Kakang Dimas Tambakyuda Namin pasang liman tabi dina binong lo dulu dupaweng tawang tuwang dina pateng tulak mandu Koko Prabu wantar sabto patukan Koko Prabu amisi biswanipun hingga kerajipun Setyaki garba ruji wilujeng sewan kula mboten panggalangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu ya Dimas Setyaki tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang tampanana Dimas sampun saged anggen kawula budya karya Cimat Setyaki wonten timbalan Janur Gunung kadingaren swaramu beda nuwun sewu Prabu kula mriku digangare kapengker ngunjuk es jeruk
muga ngantos telas 3 gelas ngantos kados pekaten kawontenanipun ingkang rayi. Wah ya sesuk meneh ki ngati-ati to Dimas. Iya Nun. Sampun kula ngati-ati wonten esipun punika seger sanget. Pramila kula teruske kula lajengake tungli sak jumpu telas Kakang Prabu. Iya. Prayoga nanggonmu ngadhep. Sampun boten kurang prayogi. Nun mangke Koko Prabu. Sarawu padu Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten praja negari Ndarawati ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ngaturaken pudya pangasta tuwin pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa padu Kanjeng Koko Prabu saha rawuh paduka mugi manggih kesarasan Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama jagat pangestu Karwayah para jagat Pandendra Jaladewaku kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati ya Yayi. Siade Prabu Ndarawati amiji kelawan sawanipun Kakang wis slamet prayoga sawanipun Kakang adosaka rubeda kalih sing sambi kala durga mendhak kala sirna nirbaya nirwikara Kresna. Donya pangasta wis pun Kakang tampa gawe bombong atine pun Kakang ing Mandura. Ora lewat pun Kakang ngaturake salam taklipipun Kakang kunjuk ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi karya Candaka Panglingga Murda. Mboten langkung kaskecaken nenggah paduka wonten praja negari Ndarawati. Ya, Kresna kaya ora kurang prayoga Yayi. Yayi Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampanana sira atur bekti lampun Kakang. Sampun sanget anggen kawula pundi kalih simat paribendane kasantosan. Mboten langkung kapalajugaken negah paduka Kanjeng Prabu. Setyaki kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iki, sinuwun. Kakang Udawa wonten timbalan. Ora teges aku ngurangi pakurmatane Kakang Udawa minangka jejering mrangka praja Nayaka. Kowe kuwi minangka patih ning praja negara Ndarawati. Kakang Udawa akur matur kelawan kuwi. Keparengipun kados pundi sinuwun? Yen to Yayi Prabu Ndarawati utawa Dimas Setyaki sing ngaturake sembah ngersane Prabu Baladewa tak tampa sartane tak paringi pangestu. Jernyatane kuwi minangka pratandha bektine muda kelawan werda taruna kelawan kang luwih tuwa. Iya. Nanging segedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa ngaturake sembah ana ngersane Baladewa sing gedhe pangapuramu Kakang Udawa. Sembahmu ora tak tampa. Waduh kula nuwun sewu sinuwun. Lajeng dosa lan lepat menapa ingkang sampun kula lambahi teka paduka. Kagungan sloga kados mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan. Kakang Udawa ora duweni luput apa-apa, ya mung pernahe sartane luwih trepe. Coba ndaturi ngeling-eling. Kakang Udawa ndaturi supayane kowe ngeling-eling kelawan lelakon sing wis kawuri nalikane aku isih mapan ning Widara Kandhang. Mesti wae aku kelawan Yayi Narayana nalika semana tansah digula wentah dening wong atuamu ya Bapa Sagopa. Sartane Kakang Udawa ingkang tansah angulati sak laku jantrane Kokrasana. Ora kendhat Kakang Udawa uga tansah ngemong kelawan Baladewa. Kuwi sing sepisan teges ora pantes sartane ora wangun yen to Baladewa kok nganti wani nampa sembahe Kakang Udawa sing gedhe labane tumrap Nata Mandura. Kuwi sing pisan. Ping pindhone Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa. Kakang Udawa kuwi luwih tuwa tinimbang Kokrasana. Tur ora ana jamak lumrahe ana werda kok ngaturake bekti ana ngersane taruna kuwi ora memper sartane saru dinuli yen to dipidhangetke kyayake. Mula ndak jaluk lila legawa atimu ya Kakang. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh nuwun sewu sinuwun. Walet menapa ingkang badhe tumiba dumawa wonten ngersanipun ingkang abdi kepatihan teka padu ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang wonten timbalan. Tampanan iki lahir batin, lahir terus sing batin saka atine Baladewa. Ora ndak tutup-tutupi iki rasa bektine Baladewa ngersane Kakang Udawa. Waduh inggih sinuwun inggih matur sembah nuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Walah
ora ngira babar pisan. Aku ning omah iki dimaneni bojo tekan kene entuk sembahe Nalindra. Matur sembah nuwun sanget sinuwun. Ya Kakang Udawa tiba sepadha-padha. Nuwun mangke Koko Prabu. Damel kejet ana sing manahipun ingkang ngrayi pun Sri Bathara Kresna teka dinten sakmenika. Paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh ngabiyantar wonten praja negari Ndarawati. Wonten wigatos menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan sing gedhe pangapuramu wektu dina iki pun Kakang sowan yektine ingkang kesepisan mung bakal tinju marang kanan praja negara Ndarawati ingkang ngetitik sakwarsa kepungkur pun Kakang sowan ing praja negara Ndarawati kanane urung kaya mangkene teka wektu dina iki pun Kakang prapta ning praja negara Dwaraka biyo Kresna lah kok dadi kanan praja negara Ndarawati wis kabangun kaya mangkene loke dimar-dimaru kengkeng padha kencar-kencar temah madangi kahanan praja negara Ndarawati ana ing kutha Goro mudune ana ing Karang Pradisan ya ing Karang Pradisanan Kresna kahanan kaya ngene iki sing pun Kakang pengin kahanan kaya ngene iki sing tansah ndajab supayane pun Kakang iso tansah mbangun kahanan praja negara Mandura satemah para kawula iso mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendra senajan to ingkang padha mapan ing Karang Pradisan Kresna kahanan kaya ngene iki aku bombong kahanan kaya ngene iki aku mongkok merga ning atase si Adi ya Yayi Prabu Kresna madheng Nalindra ing praja negara Ndarawati kuwi negara Ndarawati kuwi nuwun sewu luwih cilik kukupane tinimbang negara Mandura nanging wondene kuncarane kok bisa ngluwihi marang kahanan praja negara Mandura biyo Kresna pun Kakang marem sartane pun Kakang bombong sartane seneng kalana apa kang wis kelakon mbok tindake sartane sira si Adi wis kelakon ngayomi ngersane para kawula dase. Inggih Koko Prabu, sedaya prakawis menika tartentu menawi mboten dipun paring sabiyantu kelawan donganipun para sepuh miwah golong gilikipun sangya para kawula tartentu mboten badhe kelampahan. Ya Kresna. Nanging Kresna dudu kok perkara iki sing pun Kakang bakal aturake ana ngersane si Adi. Mergono perkara ingkang luwih wigati lan perkara iki dadi legetan sartane geganjelan manahe pun Kakang ing Mandura sartane aku kudu ngaturake perkara iki ana ngersane Yayi Prabu Ndarawati perkawis menapa Koko Prabu monggo kula aturi maring dawuh menawi kepareng tumunten ngawedhare kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang senurawi kula dherekaken manjing catur netra wonten salebeting kedaton kelan ingkang rayi pun Bathara Kresna Koko Prabu Kresna wonten timbalan telung bengi kepungkur pun Kakang iki nampa sasmita telung bengi kapungkur pun Kakang nampa wangsit saka para Jawata lumantar pasumpenan ing rikala semana ning malem sukra kasih pun Kakang ngantuk sasmita dewa paring wisik lawan pun Kakang wonten sabdane dewa ana talinganipun Kakang lumantar sasmita ya ing pasumenan iki mau dewa dawuh lan pun Kakang didhawuhi supayane nggayuh kanugrahan kuwi mau inggih Koko Prabu ya lajeng kula nuwun sewu kanugrahan menapa ingkang badhe dipun tumedhaken sartanipun kanugrahan menapa ingkang dewa dawuh kelawan padukan Koko Prabu supados kagayuh Kresna wonten timbalan kanugrahan kuwi mau aran Wahyu Purba Sejati Wahyu Purba Sejati ya Wahyu Purba Sejati dudu Wahyu Purba Carita dudu Kresna inggih Koko Prabu Wahyu Purba Sejati nalika semana dewa paning dawuh kelawan aku supayane Baladewa utamane turas negara Mandura supayane nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati wondene ana ngendi papane nggone kudu nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati kuwi papane ana ing Astana Gadamadana inggih Koko Prabu kedadipun nggayuh mapan wonten ing Astana Gadamadana ya Kresna panjenengan lajeng kula nuwun sewu lajeng ing sakmangke kados pundi anggen paduka badhe nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati Kresna perkara iki pun Kakang taren dhisik ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati pergo
Astana Gadamadana kuwi papan pesanggrahane para luhur turasing darah Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa sinare aku ning Astana Gadamadana. Mula ora aneh Kresna yen to pun Kakang entuk sasmita kanggo ya mangkono. Merga aku iki kalebu putra pembayon saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna sasmita saka para Jawata sing tak pamul mantar pasumenan iki mau bakal tak tanjake ana ngersane Yayi Prabu Ndarawati. Gandeng Yayi Prabu Kresna pinalindra ingkang wasis ing samubarang lir aku njaluk tuntunan Kresna. Aku tuntunan supayane aku entuk wujuding wahyu Purbajati mau. Mula saiki aku njaluk dawuh pangandikane Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu. Jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat Kaka Prabu. Teka kaget manahipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna teka kula nampi dawuh pangandika paduka. Jalaran kula nuwun sewu Kaka Prabu. Pangandikanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu menika sami ingkang dipun raosaken miwah sami kalian menapa ingkang kula tampi sabta hari kapengker. Dewa ugi ngendikaken sami kalian menapa ingkang paduka dawuhaken ngersanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna. Wila jagat Dewa Bathara Kresna wonten timbalan. Nek ngono diwane bar misik ning nggonamu terus ning nggonaku ngono apa piye? Mbok pilih mekaten Kaka Prabu. Walah dalah. Yen mangkono pancen mbok menawa pancen wujuding wahyu purba sejati iki kudu digayuh dening turas negara ing Mandura. Inggih Kaka Prabu. Lah saiki aku tak takon. Wahyu purba sejati kuwi werdine apa Kresna? Nuwun sewu. Mesti kemawon boten pantes menawi ingkang rayi medharaken wonten ngersanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu. Lire piye? Merga nuwun sewu sampun ngantos sing sak mangke ning atasipun kula menika taruna tumuli medharaken atur pangandikan wonten ngersanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang langkung werda tinimbang ingkang rayi. Sampun ngantos sing sak mangke wonten tetembungan kebon Sugudel. Lho Kresna wonten timbalan Kaka Prabu. Sing jeneng wong njaluk kawruh kuwi bebas. Sing jeneng wong njaluk kepengin ngerti werdine salah sawijining kanugrahan utawa wahyu kuwi ora ana pambengane. Ora ana watese. Tur meneh yen to nuhuni marang tembung kebon Sugudel. Ya wis ora apa-apa, kebon Sugudel ora apa-apa. Waton gudele disusu karo kebone sing gelem, ora apa-apa Kresna. Pun Kakang njaluk dawuh Si Adi. Wahyu purba sejati kuwi werdine apa? Mekaten Kaka Prabu. Menawi paduka sampun paring dawuh kados mekaten tartentu kula namung badhe matur. Gage paring dawuh Kresna. Nuwun sewu. Sak mangertosipun ingkang rayi mitrat petanganipun ingkang rayi Ndarawati. Purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Petang perkara inggih. Ingkang sepisan nggih menika ingkang sinebat cahyaning rat. Lajeng angka kalih menika reksakaning rat, angka 3 wimbaning rat. Lajeng ingkang angka sekawan menika yuwananing rat. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, sartane yuwananing rat. Inggih Kaka Prabu. Cahyaning rat menika wahyuning ratu. Sinten ingkang kedunungan cahyaning rat menika sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun tumurunipun sak tedhak turunipun badhe dados Nalendra. Lajeng angka kalih wimbaning rat menika wahyu baboning Nalendra menika ingkang kedah nampi inggih menika wanita. Awit ing kanugrahan menika sampun sinebat wahyu baboning Nalendra teges wanita menika ingkang badhe angandhut dhateng turasing Nalendra menika wonten ing Nuswa Jawi. Cahyaning rat wahyu Nalendra inggih Kaka Prabu. Banjur kuwi mau baboning ratu inggih wimbaning rat baboning ratu Kresna. Inggih Kaka Prabu. Sing ketelu apa? Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Sinten ingkang kedunungan Wahyu Patih menika menjang turasipun badhe dados rangka wonten ing Nuswa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Reksakaning rat Wahyu Patih inggih lajeng yuwananing rat
Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Wahyu Wadat menika kula nuwun sewu, sinten ingkang kedunungan menawi Nalendra mboten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal. Kresna, Wonten timbalan Koko Prabu. nek iso mbok aku aja dientukke Yuwananing rat. Lho, nuwun sewu sing jeneng Wahyu menika mboten saged milih. Aku gak nek entuk Wahyu Wadat. Liripun kados pundi? Mboten kersa sebab punapa. Wah, lah tenek ora iso rabi pindho aku Kresna. Sampun to Koko Prabu timbangan jodho menika setunggal kemawon menawi miturutipun ingkang arayi menika sampun cekap. Alah, siji cukup apa? Nyatane garwamu telu wit colongan kabeh kok. Sampun to Koko Prabu. Sampun ngantos dameling semanahipun ingkang rayipun Ndrawati. Koko Prabu, Piye Kresna? gandeng sampun wonten trontong-trontong suleng pepadang ingkang badhe nampi Wahyu Purba sejati nggih sepisan madu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Lajeng ingkang angka kalih ingkang rayi ing Ndrawati. Menapa mboten langkung saenipun menawi neter dhateng ketriyamanipun ingkang rayipun lara ireng dipun kanthi supados nderek ambudidaya nggaya wujuding Wahyu Purba sejati menika sinten mangertos bilih sakmangke Bratajaya saged pikantuk wimbaning rat ateges menawi kula lan Koko Prabu mangke mrucut kadurungan wahyuning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalendra ateges bakal pinardawa kamulyanipun turas negaring Mandura. Koko Prabu Baladewa Jagat Dewa Betur Jagat Pangestunggara. Kresna wonten timbalan kengadawuh Monggo dawuh si Adi kudu kepiye wae pun Kakang mung kari manut. ingkang baku ingkang kudu nggayu iki ora kejaba mung kudu turasing Mandura jriyatane miturut sasmitaning dewa ingkang wis pun Kakang tampa sartane ditata digelak wansine digege mangsane supayanipun Kakang sartane si Adi Ndrawati apa dene lara ireng supaya enggal-enggal tumuju ing astana Gadamadana Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu, nanging kula nuwun sewu wahyunipun menika sekawan mongko ingkang sampun kapilih anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu menika nembe tiyang tiga sepisan ingkang rayi angka kalih Koko Prabu lajeng ingkang angka tiga pun Yayi Wara Sembadra inggih lara ireng. Lho banjur siji sapa Kresna? Ingkang setunggal menika kula nuwun sewu lho Koko Prabu menawi paduka sarujuk menawi paduka mathuk. Ya. Wonten mriki menika ugi wonten ugi lenggah atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Inggih menika pun Kakang Udawa inggih Kakang Kresnengkara. Mboten sinuwun, mboten. Mboten ngapa lho Kakang? Nuwun sewu. Mengkene kula malah mung entuk wahyu napa niku wau sing angka 4 niku wau Yuwananing Ratu utawa Wahyu Wadat. Lah niku malah mengke mbebayani. Wong kula niku wong lanang gengsi. Kanca kula niku ngirit bojone paling mboten niku sekawan. Monggo kula nembe setunggal. Napa malah isin mengkene kula nampi? Apa ora prayogane neter kan ketrimaning uripmu dhisik Kakang? Sampun matur nuwun, matur nuwun. Kula mboten kedungan wahyu, mboten patheken sinuwun. Wih, pancen wong ngeyel. Kakang Udawa, Pripun sinuwun? Apa lupute yen Kakang Udawa nyoba luwih dhisik mapan ning Astana Gadamadana? pun gak mboten napa-napa. Mboten sanggaya wahyu malah kula mapan wonten Praja Negari Ndrawati pun ayem tata titi tentrem manahipun ingkang Abdi kepatihan. ya wis Kakang Udawa nek ora gelem ya wis ora usah muring-muring. Lho sinten sing muring-muring niku? Kula mboten muring-muring kok malah sampean kados ngaten niku. Koko Prabu, Piye Kresna? prayoganipun dipun tanting dumateng ingkang rayi pun lara ireng. Ya, perkara iki ngenteni mangsa ingkang prayoga Yayi Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sanggatre gumulung katre gumulung mangrembak ing wadya
Tokro reka kiri nang kono magawe kelarira wang-wang Tidak madaring kawontenan Praja Negari Ndrawati nalika semanten dados tintrim madaring pasiwakan ndadosaken kanyut pirangga warjukan nur jare wong inang warju jare wong reca nginanga durung abang ida durung manjing dasaring mertul kasaru geger jaba yang arsanta keping wasiban puno amu apa to kang dadi darunane ana macan wit gajah medhot saka wantilan kejawi amung wiswanipun alindur saking tlatah sabrang ingkang mantun minggah madaning datrohe Praja Negari Ndrawati Galia kaya bareng nganti nanggap karo kagat kang samya mulat. Mendak alun tata trap silanira Samaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta
jan ngandika magame Branta jagat pangestu wayah para jagat Koko Prabu piye Kresna dereng ngantos paripun anggenipun ingkang rayi sak pirembagan sak pejagong lawan padu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura dumadaken babagan jujulan usuli menika wonten arawipun Nalendra kamangka menawi kula titik saking busananipun menika Nalendra saking tlatah Sabrang wila jagat dewa Bathara Kresna wonten timbalan Koko Prabu prayogane ditindhingi luwih dhisik kanane Nalendra iki liripun kados pundi dangunen yen to pancen praptane Nalendra iki gawe katentreman tumrap Raja Negara Ndrawati Yayi Prabu kudu nglungguhi bawa leksana minangka Nalendra ning Raja Negara Dwaraka inggih nanging yen to ratu iki mengko yen to sawane wong arep mbebutek banyu bening kanan Praja Negara Ndrawati minggiro siadi ora sah melu-melu pun kakang sing mungkasi perkarane Kresna inggih Koko Prabu kula aturi lengganggang langkung sekeca Yayi Prabu Ndrawati kaya ora kurang kepenak dangunan sawane Nalendra iki Yayi nuwun sewu Kisana sampun kinten kula tumambuyuk disaweg sepisan menika kula wanu paduka menika Nalendra saking pundi lajeng jejulukipun sinten Kisana Nami pasang liwat api Tina bina kula tuju wawaing jawang tuang Sinuwun Lina pada ing tulamanu Wah Wanter sabdanipun paduka Gusti kula sang nata sinuwun Prabu kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Wah inggih Kisana kula tampi dawa sami-sami lajeng paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun menawi paduka dangu dumateng ingkang abdi awon-awon kula menika Nalendra saking negari ing Palangjiwan Nalendra wonten negari ing Palangjiwan ya enon sinuwun sinten jejulukipun Kisana jejuluk kula pun Prabu Lokazanti Prabu Lokazanti Lokayanti sinuwun awit logat kula menika ye dadosek pramila mboten mantep menawi nyebat jejulukipun ingkang abdi pun Prabu Lokazanti inggih Kisana ya nuwun Prabu Lokayanti nggih nuwun sewu sinuwun wah menapa kepara saestu ingkang abdi pun Lokayanti sowan wonten ing Raja Negari Ndrawati inggih Kisana mboten wonten kalih inggih kula piyambak pun nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna wah dalah ya wah menawi ngaten mboten rugi anggen kok kalangan malaya ngidri jagat wah matosi wonten pundi dunungipun Raja Negari Ndrawati wah matur suwun sanget sinuwun matur suwun bekti kula katur sinuwun inggih Kisana kula tampi dawa sami-sami sinuwun Prabu Lokayanti nuwun sewu ingkang lenggah wonten ing sakwingkingipun ingkang abdipun Lokayanti menika sinten menika kadang kula inggih kadang ingsun inggih nata ing Mandura pun Prabu Baladewa sinten nata Mandura pun Prabu Baladewa wah ladalah ya Prabu Baladewa inggih sinuwun wah Nalendra kondhang galakipun inggih Nalendra ingkang tansah nengenaken marang kawibawanipun datan wonten setunggal kemawon Nalendra utawi negari ingkang wantun anantang dumateng kaprajan negari ing Mandura luar biasa inggih sinuwun Prabu Lokayanti inggih ya non inggih sinuwun nuwun sewu sinuwun dos pundi damel kaget
Arawuh jengandika wonten Praja Negari Ndarawati wonten wigatos menapa? Nuwun sewu kepareng ingkang abdi matur ingkang sepisan kula badhe ngaturaken kopat januri tuwa menawi lepat kula nyuwun pangapura. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami salajengipun kula badhe nyekar maca pat dandang kula menawi lepat kula ugi nyuwun pangapura. Inggih kasumanggaken kisana. Menapa? Cakepanipun menapa? Lho mboten cakepan menika kala wau parikan. Oh mekaten. Lah iki menika kala wau parikan sinuwun sanes kok cakepan kula badhe maca pat menika mboten. Awit swara kula menika nggadahi infeksi saluran laras. Dados menawi kalian laras gamelan menika sok-sok kala mangsane kula tumpang tindih. Inggih kisana. Iya nun. Inggih salajengipun kados pundi sinuwun? Nuwun sewu sinuwun. Kula badhe ngaturaken tebasiti sekul binunteling rangka papunutawa bila wonten lepatipun ingkang abdi pun Prabu Lokayanti. Sepisan sowan kula tetinju dumateng Kararjan wonten Praja Negari Ndarawati wonten tungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking wikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dipunutus dening Ratu Gusti kula Nalendra ing tawang gantungan inggih menika pun Prabu Godayitma. Jagat pangestungkara Prabu Lokayanti wonten timanipun. Wah. Paduka menika Nalendra teka tasih nggadahi Ratu Gusti teges Paduka menika Nalendra utawi negaranipun Paduka negari ing Palangjiwan menika negari jajahan. Nuwun sewu. Negari kula menika sanes kok negari jajahan. Nanging nuwun sewu sinuwun mugi dados kawuningan. Kula menika Nalendra telukan. Lah inggih mengaten menawi ngaten negari Paduka menika negari jajahan. Mboten negari jajahan menika mboten. Awit sakala mangsanipun pendak setunggal sasi pisan. Pendak setunggal candra kaping pisan menika negari kula negari Palengjawan menika tartentu ngaturaken glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun sinuwun Prabu Godayitma ing tawang gantungan. Lah nggih menika naminipun negari jajahan sinuwun. Mboten jajahan negari kula menika madeg piyambak, negari kula merdeka. Inggih kisana. Ha nggih. Kula menika kula aturi maspaosaken. Kula menika Nalendra telukan. Inggih sinuwun inggih. Wah. Piye tak sarete piye wae Kresna? Sampun mangke riyen Koko Prabu mangke riyen. Menika rembagipun dereng cekap kok. Wah, mengko ratu telukan kok banggane ora jamak-jamak. Wigatosipun Ratu Gustinipun Prabu Lokayanti dawuh kelawan jengandika Prabu Lokayanti menapa? Nuwun sewu sinuwun. Estunipun ingkang abdi sowan wonten mriki menika kula mboten mangertosi perkawis wigatosipun menapa sinuwun Prabu Godayitma dawuh kaliyan kula. Lho nuwun sewu teges mesti kemawon paduka menika mangertosi dawuhipun Prabu Godayitma. Nuwun sewu menika wonten nawala. Kula sowan wonten Praja Negari Ndarawati menika kula namung supados ngaturaken nawala saking Ratu Gusti kula pun sinuwun Prabu Godayitma kunjuk wonten ngersanipun paduka Kanjeng sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Meningaten punang nawala kula suwun tumrap samangke badhe kula surasa isining nawala sinuwun. Monggo sinuwun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sinurasa isining nawala nalika semanten gagat tenggalih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna surasaning nawala den waos urut sawiji mbaka sawiji ngantos telas dumugi tulising nawala ingkang pungkasan tumuli maos tanda tangan tapasta saking nata ing lawang gantungan Sang Prabu Godayitma kagating kalih nata ing Ndarawati tumuli katon rengu penggalih cipta rengganing Sang Prabu Baladewa Kresna ing apa Kresna
Lah kok dadi kaya mangkono pasuryane si Adi ndak sawang katon cawus guayane katon rengu pasuryanmu. Apa isine Nawala? Nuwun sewu Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Surasaning Nawala kula surasa tulisipun Prabu Godayatma menika badhe amboyong dumateng Kadang Paduka inggih ingkang rayi. Inggih menika pun Yayi Lara Ireng inggih Dewi Wara Sembadra. Menawi sak mangke ngantos nata Ndarawati mboten maringaken Dewi Wara Sembadra dumateng pun Prabu Godayatma. Negari Ndarawati badhe dipun biyuhi Bathang Sayuta, negari Ndarawati badhe dipun bumi angus Koko Prabu Iblis Lanat. Panus maring jajalanan sekertaning baune Iblis Lanat. Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Wonten dawuh sinuwun. Mboten pangling menika sinuwun Prabu Baladewa. Dasar para nyata. Dawuh amiji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing Palang Jiwan pun Prabu Lokayanti. Wonten dawuh menapa sinuwun? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Badhe nyuwun mriksa babagan menapa? Nggon munggawa wujude Nawala sing arep aturake Yayi Prabu Kresna iki mau ning tengah dalan kowe nyuwek druwanging Nawala apa ora? Nuwun sewu. Kula menika mundi dawuhipun Sinuwun Prabu Godayatma kula mboten wantun ambekak langkung-langkung anyuwek dhateng druwanging Nawala ingkang sampun kula pasrahaken dumateng Sinuwun Prabu Kresna. Temah kula mboten mangertosi isining Nawala, surasaning Nawala menapa sinuwun. Syukur binagi sewu. Yen to kowe ora mangerteni surasaning Nawala, pancen nyata kowe iki nayakaning Prabu Godayatma ingkang tansah ngabekti lan ratu Gustimu. Ing paringipun Sinuwun Prabu Baladewa dados pundi? Nanging perkara sing gawe muntape nata mandura Prabu Baladewa, aku tak takon karo kowe. Apa nek kira-kira ora entuk gawe nggonmu sanane Praja Negara Ndarawati, aku tak takon karo kowe apa ratu Gustimu dawuh karo kowe supayane kowe bumi angus negara Ndarawati. Nuwun sewu. Rikala semanten Prabu Godayatma ugi dawuh kados mekaten kangge abdi pun Prabu Lokayanti. Nanging surasaning Nawala menapa kula mboten mangertosi. Prabu Lokayanti pidhangetna. Lek menawa mripatmu gatekna gobokmu, surasaning Nawala iki mau isine ratu Gustimu Prabu Godayatma arep mboyong sartane arep nglamar kelawan adhiku ya Lara Ireng ya Wara Sembadra. Yen to ngesi Yayi Prabu Ndarawati iki mengko ora maringake Yayi Wara Sembadra nang ngersamu ya nang ngersane Prabu Godayatma. Jarene kowe sagu arep ngebiyuki Bathang Sayuta. Jarene negara Ndarawati arep dibumi angus. Bener apa ora Prabu Lokayanti? Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatanpa susila. Jagat ya nuwun sewu sinuwun. Pancen bener kaya mangkono sing tak jangka. Sinuwun Prabu Baladewa. Yektine pancen nggonku lumaku ning Praja Negara Ndarawati iki mau aku wis diparingi mangerti kelawan ratu Gustiku wis dimangerteni. Sartane Sinuwun Prabu Godayatma wis dawuh kelawan Nalendra Malang Jiwan Prabu Lokayanti. Kalamun to surasaning Nawala isine Prabu Godayatma bakal mboyong sartane nglamar kelawan Dewi Wara Sembadra. Aku uga sing wis saguh yen to Prabu Kresna ora maringake Dewi Wara Sembadra, negara Ndarawati bakal tak bumi angus sinuwun. Menungso ora tatanan. Kowe sing wis arep gawe bubrakan nang negara Ndarawati, Kresna lungguh sing prayoga, ratu kae tak unturne Yai.
kan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan kanane Setyaki. Koko Prabu iki nanging nuwun sewu mungkin dados ning kawuningan bilih catosipun perkawis menika kula boten badhe dumadi menawi Koko Prabu Baladewa mboten duka yayasinipi. Lho, Setyaki Wonten timbalan. wis wajibe yen to Koko Prabu duka merga mau panjenengan ingsun wis nampa dawuh pangandikane Koko Prabu yen to panjenengane Koko Prabu Baladewa ingkang bakal mungkasi perkarane yen to Nalindra kuwi mau bakal mbebudhek banyu bening kanan Prajanegara Ndrawati. Mula ndak jaluk Dimas Setyaki minangka senopati nrimo ing pandum ya Dimas. Nggih, Koko Prabu ngestakaken dawuh. Kula samangke badhe ngunduraken para wadya balanipun menawi Prabu Lokayanti menika kajengipun Koko Prabu Baladewa ingkang ngunduraken. Bagus Setyaki ya. Kakang Udawa Wonten timbalan sinuwun. ditata kabeh perkara sanjane para wadyabala sartane para kawula supaya ing kawula ingkang padha ora mangerteni kenthang kimpuling lalakon pojok leriting kanan supaya aja ngasi kasemping ngaradan. Enuk nun ngestaken dawuh kepareng paduka sinu kados pundi? Bubarno kang padha siba ingsun kundur ngedaton Nun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. hati-hati aja kaya bocah cilik. Kakang Patih Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang. Purna gadining mananggilan Arsa sang nata kundurang ngedaton jeluk saking dampar kesana kinapin gambaran gading kadharaken sang jaring peromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pancaring keprabun kawisah saking mandura tintanyo sang Sri Narana telamun kacandra pindha Jawata kairing widodara widodari.